Bekicot senengane adem, aja nyocot ben uripmu ayem. Bekicot matane dawa, aja nyocot ben uripmu mulya. Masuk. Urip mung sepisan. Golek penggawean ya kok angel tenan. Wis gak apa-apa. Sing penting saiki filosofine bekicot. Bekicot berkah uripmu nek iso njaga cocot. Urip iku sing penting melaku bebarengan karo waktu ben iso nentono nasibmu. Dadi aja mumet-mumet mikir urip. Yen ana arit mesti ana danganan, yen ana urip mesti ana panganan. Dadi kaya dene sing dipuntuturaken dening Puntadewa. Iya iku Gusti iku tan kinaya, tan kinara. Artine apa? Gusti iku ora kena dimungkinake lan ora kena dikira-kira. Mulane urip iku ikuti alur sesuai dengan prosedur. Apa jare sing ngatur yaiku Sang Hyang Maha Ngatur. Ada matahari bersinar menerangi. Iya, panase. Jember galugalan panase iki. Jadi enom iki arek milenial wis gak perlu bu titip tresno mbek titip rogo. Sebut titip es iki. Ya Allah, kula nyuwun es ya Allah. Jan pasti ya Allah. Ya Allah es ya Allah. Alhamdulillah mustajab tenan dina iki teh. Mulakno cah rek. Lek pengen mustajab dungane ojo lali komen, like and subscribe ning Mustajab TV. Channel ini ngisor kene iki ya. Mustajab TV. Cek adem SJP lah, enak lego adem. Adem. Urip. Enek urip, enek arit lho keliru mun tuh keliru ya. Cuma kok nyekli kontrol tok, Bang. Lenggo ya, Mas. Ayo, ora ono piye. Yo kowe goblok. Tuku ning pasar lho. Kowe iki, War. Motor.